Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al haditsus samin, hadis sing nomor 8. An Ibni Umar, saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah, satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala wis dawuh ya Kanjeng Rasul, umirtu diperintah sapa ingsun an uqatilan nasa ing yen to merangi sapa ingsun ing wong-wong hatta yashhadu sehingga syahadat ya nas nyekseni nek an ora ana kelakuan iku la ilaha illallah, ora ana pangeran sinembah illallah kejaba Gusti Allah, wa anna Muhammadan lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah utusane Gusti Allah, wa yuqimu sholata lan jejegno jenengno sembayang padha jenengno ya nas as-sholata ing salat, wa yu'tulan maringake ya nas az-zakata ing zakat, wa idza fa'alu mongko lamun nindakake ya nas zalika ing mengkono-mengkono syahadat salat zakat asamu minni mongko berarti ndekne ngreksa ya nas minni saking ingsun dima'ahum ing darah-darahe nas wa amwalahum lan bondo-bondone nas illa bihaqqil islami kejaba kanthi hake Islam. Wa hisabuhum mutawi hisabe nas iku alallahi ing atase Gusti Allah taala. Rawahu riwayatake hadis Ibnu Umar iki sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Iki apa namanya hampir serupa dengan yang kemarin itu Bunyal Islamu. Terus hadis pertama yang apa kedua lah yang diceritakan oleh Amirul Mukminin Umar bin Khattab, isinya ya rukunnya Islam, syahadat, salat, zakat. Di sini tidak menyebutkan haji. Ini wis syahadat iku asamu minni dima'ahum. Tidak boleh dihalalkan darahnya. Itu berarti orang-orang yang sudah bersyahadat, sudah salat, sudah zakat, itu asamu minni dima'ahum. Bandane gak entuk di apa namanya diutik-utik. Kecuali bihakil Islam, maksudnya kalau dia membunuh orang, melakukan sesuatu perbuatan yang merugikan orang lain, baru dia diambil haknya sesuai dengan haknya Islam. Nah, kalau tidak ya tidak. Bahkan ada hadis yang menceritakan ada seorang sahabat yang dalam peperangan sudah mau membunuh musuhnya orang musyrik. Ketika akan jus musyriknya maca syahadat. Ayo pikirannya sahabat ini kan ya seperti mungkin pikiran kita ya. Ini mesti syahadatnya politis ini supaya tidak jadi saya bunuhan gitu. Karena pikirannya begitu. Jadi meskipun sudah syahadat, sudah mengatakan la ilaha illallah, disikat juga. Wah geger sama kamu itu sudah tadi sudah membaca la ilaha illallah kamu bunuh juga. Wah itu la ilaha illallahnya kan supaya tidak saya bunuh. Waktu dilaporkan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus ditanya Kanjeng Rasul, benar? Dia sudah membaca la ilaha illallah, kamu tetap bunuh. Iya, Kanjeng Nabi, karena dia membaca gitu setelah pedang saya ada di lehernya. Jadi dia untuk menyelamatkan diri saja itu. Tidak betul-betul syahadat. Tidak betul-betul mengakui tidak ada Tuhan selain Allah. Kata Rasulullah, kok enggak kamu bedah dadanya? Supaya kamu tahu bahwa itu tumus dari hatinya. Wa kaifa bila ilaha illallah. Wa kaifa bila ilaha illallah. Kanjeng Nabi sampai berkali-kali mengucapkan itu sampai sahabatnya kapok-kapok. Ini menunjukkan bahwa syahadat, kalau sudah syahadat itu sudah muslim. Tidak boleh apa namanya dibunuh, tidak boleh. Makanya kalau ini Islam KTP barang itu, kalau orang itu sudah syahadat, dia sudah syahadat. Tidak ada Islam KTP, ada Islam pernikahan. Orang yang mau nikah terus orang syahadat. Syahadatnya cuma nikah itu. Ya biar saja. Begitu dia syahadat ya sudah. Ini belum sholat, dia belum sholat. Orang Islam yang belum sholat, orang Islam yang belum zakat juga banyak. Orang Islam yang belum haji juga banyak. Tapi bahwa dia Islam itu harus diakui. Al-haditsut tasi', hadis yang ke-9. An Abi Hurairah. Abi Hurairah itu asma asline wa Abdurrahman bin Sakhrin. Eling-eling ya. Misalnya Lebih terkenal kunyahnya. Abu Hurairah seolah-olah Abu Hurairah itu namanya. Bukan. Abu Hurairah itu kunyah yang diberikan Kanjeng Rasul untuk menjuluki sahabat Abdurrahman bin Sakhrin. Karena Abdurrahman bin Sakhrin ini suka sama kucing-kucing kecil itu. Hurairah itu kucing kecil. An Abi Hurairah an Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu qala, ngendika sapa Abdurrahman bin Sakhr atau Abu Hurairah, sami tumireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pireng yaqulu ingkang dawuh ya Kanjeng Rasul, ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum. Utawi perkara sing nahaitukum nglarang sapa ingsun, nyegah sapa ingsun ing sira kabeh anhu saking ma, fajtanibuhu mongko ngedono sira kabeh hu ing ma. Wa ma amartukum utawi barang sing perintah sapa ingsun ing sira kabeh bi kelawan ma, fa'tu mongko nekanono sira minhu saking ma mastata'tum kelakine mampu sira kabeh. Ta innama ahlakam ladina, wis ngono ae aja kakean akon. Pokoke sing tak larang doi. Aja mangan babi, aja mangan. Aja ngene, hindari. Tak perintahno, lakoni tak mampu ngono ae. Aja kakean takok. Fa innama ahlakal ladzina mengko angin pestine ngrusak alladzina, membinasakan alladzina ing wong-wong min qablikum saking sadurunge ira kabeh. Apa kasratu masailihim akeh pertanyaan-pertanyaane alladzina wa ikhtilafuhum lan persulayane pertengkarane alladzina min qablikum nulayani alladzina min qablikum ala anbiya'i mengatase nabi-nabine alladzina. Rawahu riwayatake hadis Imam Bukhari sapa hadis Abi Hurairah sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Jadi petunjuk Kanjeng Nabi, perhatikan ini. Apa saja yang aku larang tinggalkan. Yang aku perintahkan laksanakan semampumu. Ini sejalan dengan dawuh Gusti Allah Taala, ittaqullaha mastata'tum. Takwalah kalian semua mastata'tum, semampu kalian. Ini juga gitu. Kalau apa yang aku perintahkan kepadamu laksanakan semampumu. Jangan banyak tanya. Kalau begini bagaimana? Kalau saya tidak bisa begini bagaimana? Mau dikandani sak mampumu. Mbok gak takokno ae. Tak mampu kamu ketahu kemampuanmu seberapa. Kowe wis iso maca Fatihah sampun. Wis iso apa? Tasbih rukuk dereng. Ya wis meneng ae. Fatihah tok ae. Bisamun. Iso ngadeg, saged. Ya ngadeg sembayang niku. Mboten saged, linggih iso saged. Ya linggih. Mampumu kok gak paham piye. Kok wis tok gak takok ae. Nek kakean takokmu kaya wong-wong sing biyen-biyen iku. Mbek nabine takok macem-macem. Terus akhirnya kesannya itu kayak nggodha utawa nguji nabine. Lara kabeh. Gara-gara bertanya-tanya didhawuhi nulayani takok kakean takok malah lara kabeh. Lara kabeh. Kaya kaum Nabi Musa. Nek didhawuhi kon nyembelih sapi. Lah nek terus mangkat ngono terus sak sapi-sapine ya wis kepenak dene. Tak nggon-nggon ana sapi. Mungkin regane murah. Dadak takok. Sapi sing kaya napa? Wis dijawab sapi sing ngene. Takok neh wernane napa? Ya napa? Kakean pertakonan akhirnya kangelan kabeh lara kabeh nek golek sapi yang sesuai dengan petunjuk yang diberitakan. Kowe nek dikongkon bapakmu tukokno rokok, langkung mangkat ngono ae belikan rokok, enak kowe. Enggak akan salah. Lho kok iki ya? Jenengan muni rokok ngoten mawon iki rokok, ngono enak. Lah nek kowe dadak takok, rokok sing napa? Rokok putih napa cengkeh napa sing anu sing cengkeh? Cengkeh sing klobot napa sing kertas? Klobot. Klobot sing bungkuse kertas biasa napa sing kertas grenjek? Hah? Bapakmu gregeten sing anu bungkuse nganggo kertas emas ya. Golek lenger kowe. Jadi didhawuhi Kanjeng Nabi ya wis sing didhawuhi. Sekarang nyinyir kakean pertanyaan kayak gini ora usah mbok takon. Sing ora didhawuhke Kanjeng Nabi ora usah macam-macam. Laksanakan aja. Niku dawuhe Kanjeng Nabi kok nek nglarang doi ngono ae ora ana mastata'tum. Mergo ngedoi ora perlu istitoah. Wong karek ora ngakoni ngono ae. Ora perlu daya, gak perlu kekuatan. Wah, mboten saged kula mboten ngombe niki. Gak iso napa. Lu ngombe ambek ora ngombe iku berat ngombe. Mana ngombe kan kowe kudu ngene, ngene. Nek gak ngombe ora lapo-lapo. Jadi mulane pacetan ibu ngono ae, ora ana masalah tume. Aja ngombe. Ora ngombe ngono ae. Al hadisul ashiru. Wah, 10 iki karek 30. Al hadisul ashiru hadis sing nomor 10. An Abi Hurairah ta saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidon, dari sahabat Abu Hurairah juga. Aku wis konten nek sahabat Abu Hurairah itu karena tempatnya di masjid, tonggo karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hadisnya banyak, yang paling banyak sahabat-sahabat yang meriwayatkan hadis. Kala ngendika sapa Abu Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala iku thayyibun bagus. Dadi layak balu ora nampa sapa Allah illa thayyiban kejaba sing bagus. Wa annallaha lan sak temene Gusti Allah iku amara perintah sapa Allah al mukminina ing wong-wong sing mukmin bima kelawan barang amara bihi sing perintah bi kelawan ma al mursalina ing para utusan-utusan. Faqala ta'ala mangko dawuh sapa Gusti Allah taala, ya ayyuhar rusulu, para utusan-utusan, kulu dahara sira kabeh minat thayyibati saking perkara-perkara sing bagus, wa malu lan padha ngamal sira salihan ing amal sing saleh sing bagus. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibat. Padha ya ayyuhalladzina amanu, wong-wong amanu sing padha iman ya wong-wong, kulu pangano sira kabeh min thayyibati ma razaqnakum saking api-apike barang razaqnakum kang paring rezeki sapa panjenengan ingsun kuming sira kabeh. Summa zakara mongko keri-keri nutur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam menceritakan ar-rajula ing wong lanang yutilu sing ndawak-ndawakake ya rajul as-safara ing lelungane as-asa madul-madul rambute akhbara apa akhbara itu njelebut apa debutok itu wong kaya wong sing kakean lunga iku ora tau mulih ora tau adus dadi akhbara apa istilah itu berdebu semua. Yamudu ngulurake ya rajul yadai ing tangan lorone rajul ila sama marang langit ambek muni ya Rabbi ya Rabb, duh pangeran, duh pangeran, duh pangeran kula. Tapi sementara itu wa mat'amuhu ale utawi panganane rajul iku haramun haram, wa masrabuhu lan omben-ombenane rajul haramun iku haram, wa malbasu pakaiane rajul haramun iku haram, wa ghudhiya bil haram dipakani ya rajul bil harami kelawan haram. Fa anna mongko kepriye yustajabu dikabulno diijabahi apa lahu rajul. Rawahu riwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim ya. Ini dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ini perlu eling-eling ya. Jadi Gusti Allah taala itu zat sing bagus, bersih, resik, mulane hanya menerima yang bagus. Gusti Allah ndawuhi wong-wong mukmin seperti kita ini sama dengan dawuhnya kepada para utusan-utusannya, para rasul-rasulnya. Ya, dalam kaitannya dengan hanya menerima yang thayyib tadi. Kepada rasul-rasulnya Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Kulu minat thayyibati ma razaqnakum." Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu sholihan. Para utusan itu didawuhi apa namanya? Makan yang bagus. Setelah itu baru ngamal soleh. Ada kaitannya makan yang baik dengan amal yang baik. Kepada orang-orang yang mukmin Allah juga berfirman, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Amal. Yang baik itu bagaimana? Yang baik itu ya yang tidak hanya bergizi saja, tapi halal. Meskipun bergizi tapi tidak halal, namanya tidak thayyib. Ya orang mau makan itu pertama harus cari yang halal. Nah, yang bukan kan materinya saja, Tapi juga uang yang untuk mendapatkannya itu. Kalau materinya yang halal banyak sekali, banyak sekali. Dari binatang-binatang aja itu hampir semua halal. Yang haram kan bisa dihitung pakai driji. Jadi yang heran itu kok di sini itu yang dibahas MUI itu halalnya materinya itu minyak babi, bungsu gitu-gitu. Sehingga harus dibahas juga uang korupsi, dan minyak babi dan minyak kelapa, minyak jagung. Ya sama saja kalau pembeliannya itu pakai uang yang haram, uang korupsian. Ya. Justru yang penting ini bagaimana menjaga agar kita mendapatkan makanan itu dari yang halal, rezeki yang halal. Karena makanan yang baik, yang halal itu nanti membantu kita untuk melakukan amal yang soleh. Membantu bagaimana? Artinya kita akan jadi enteng. Beramal soleh itu enteng. Ada orang yang berat mau melakukan amal soleh, itu harus mencurigai yang dimakan itu baik atau tidak. Kalau yang dimakan baik, ngamalnya baik. Kanjeng Nabi lalu menggambarkan ada orang itu jalan terus sampai rambutnya badul-badul, mukanya. Itu belakangan istilah itu kan, itu yang begitu itu kan musafir atau orang-orang sufi. Jalan terus mencari Tuhan mana-mana. Orang sufi itu sering disebut musafir karena dia selalu berjalan. Nek konangan di suatu tempat sudah konangan bahwa dia wali, dia pindah, pergi lagi supaya tidak dikultuskan oleh orang. Nah ini ada orang yang seperti itu, potongan lahiriahnya, rambutnya badul-madul, debu tok, dan jalannya itu ya kayak musafir lah, jalan. Tapi dia doa ya Rabbu tidak pernah berhasil. Kenapa? Jadi dia meskipun begitu, ndangake dure gak karuan nang langit itu. Tapi makanannya itu haram. Makanannya haram. Makanan haram itu bisa dari korupsi, bisa dari nyuri, bisa dari haram. Makanan, minumannya, pakaiannya, barang itu pakaian haram. Bahkan yang dimakan sehari-hari itu haram. Nah, ngono kok minta diijabahi oleh Allah doanya itu gimana? Syarat kamu doanya supaya mandi, itu kamu harus bersih semuanya. Bersih pakaian dalam pengertian pakaianmu halal, bersih makanan, makananmu halal, bersih minuman, minuman halal, bersih tempatmu, bersih hatimu. Nah, orang-orang wali-wali yang dungane mandi itu kamu lihat pasti dia makanannya, minumannya, pakaiannya, hatinya bersih. Jadi dungane mandi. Mangan mulai penting. Penting untuk menjaga. Karena makanan itu bisa menjadi darah, bisa menjadi mani. Darah mengaliri anggota tubuh kita. Darah yang halal maka akan menyebabkan tangan ini untuk melakukan hal-hal yang baik itu mudah sekali. Aras-arasan tidak dikon melakukan hal yang buruk karena darah ini dari makanan yang halal. Kaki yang dialiri oleh darah yang halal itu sangat ringan untuk diajak ke tempat-tempat yang baik untuk melakukan hal-hal yang baik. Yang penting lagi nanti kalau punya anak, itu anaknya bisa menjadi baik. Sebaliknya kalau dari haram, itu anaknya dididik uang elek untuk jadi orang yang baik. Bukan karena anaknya bagaimana, makanannya bapaknya, orang tuanya itu. Itu pentingnya untuk menjaga ketoyibannya apa yang kita makan. Ya. Kulu minat toyibati ma razaqnakum. Al-Hadithul Hadi Asyara, hadis yang nomor 11. An Abi Muhammadin, saking Abu Muhammad. Ini kunyae putune Kanjeng Nabi. Putune Kanjeng Nabi Al Hasan ibni Aliyin, Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalibin, sibti Rasulillah, ya putune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa raihanatihi lan kekasihe, kecintaan Kanjeng Rasul radhiyallahu anhuma. Kanjeng Nabi sayang banget mek putune loro, Al Hasan mek Husain. Ini Hasan julukane kunyai Abu Musa, Abu Muhammad. Qala dawuh sapa Al Hasan utawa Abi Muhammad, dawuhe hafidtu, aku ngantek apal min Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dak ma yaribuka ila ma la yaribuk. Apal aku nek mbiyen. Dak ma yaribuka ila ma la yaribuka, dawuhe Kanjeng Nabi. Tinggalo sira maing barang Yari buka kang mamangake ma ing sira ilama pindah maring barang layari buka sing ora mamangake ya maing sira. Rawahu riwayatake hadis Abu Muhammad Al Hasan bin Ali iki sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa qala Tirmidzi wa hadisun hasanun sahih. Hadise Sayyidina Hasan iki hadis hasan sahihun tur sahih. Ya. Iki juga dienggo kaidah dalam fikih itu, dak mayari buka ilama layari buka. Karena memang Imam Nawawi seperti yang dikatakan beliau sendiri dalam mukadimah, beliau memilih hadis-hadis yang pokok, hadis-hadis yang bisa mencakup banyak hal, hadis yang bisa untuk dijadikan kaidah untuk banyak hal. Ini contohnya dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dihafal oleh cucunya Al Hasan bin Ali. Tak mayari buka ila malayari buka. Tinggalkan apa yang membuat kamu ragu-ragu kepada hal-hal yang tidak meragukan. Ini kok aku kok ragu-ragu ya? Ya tidak, tinggalkan saja. Ana makanan ini tekku apa ora ya? Ya ora, tinggalkan aja. Ojo wong ragu-ragu kok sikat juga. Ragu-ragu tinggalkan. Itu untuk banyak hal. Kalau kita ragu-ragu, aku mau untuk tahu ora ya? Ya ora. Aku mau wis durung ya, durung ngono ae. Jadi diambil yang layari buka, diambil yang tidak meragukan. Sampai kepada persoalan pribadi kamu mau kawin atau tidak itu meragukan ya. Ketok ayu tapi judas, no. Jadi ragu. Tinggal ae, golek liyane. Gitu. Aja memaksakan ragu-ragu. Iki enake aku lunga ta. Wis ora nek kowe ragu-ragu. Ngono. Itu pedoman singkat tapi praktis. Hak maya dibuka ila maya. Itu bolak-balik aku itu dihadapkan kepada sesuatu itu ada keraguan-raguan, enggak usah pusing-pusing, enggak, gitu aja. Waktu ditawani jadi ketua NU, ya ono sih ning rasane ngene, wah aku jadi ketua NU, hebat kira-kira. Tapi aku iso ta ora, ragu-ragu iso ora ngono. Jadi ketua partai, wah jadi ketua partai sip iki. Iso nentokno wong jadi anggota DPR apa ora. Ya ada di sini tuh. Tapi nanti kalau saya nggak benar kebijaksanaan saya, pertanggungjawabannya gimana? Ragu-ragu, tidak. Aku wis tahu. Jadi anggota DPD itu mesti didaftar ning ngene, apa jenenge? KPU. KPU apa KPK? KPU ya. Iku sing ngurusi pemilihan umum lho. Terus gawakno. Dadi wong-wong ku sing do kepengin aku dadi anggota DPD, wakil daerah itu setingkat MPR. Ora ono penggawean-penggawean ora ono tapi gajine gede. Kanca-kanca gua wong jenengan tanda tangan non pun saya daftarake. Tanda tangan. Lho iki apa iki? Ini anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD. Penggaweane apa? Lha iki penggaweane nggih anu wae. Ora golekno sik penggaweane apa. Aku iku gelem mbok kongkon anggere aku ngerti aku iku kon nyambut gawe apa. Nek aku ora ngerti apa sing kudu tak lakoni emoh. Lu mangke gampil, mangke kula pendhetake anu niku. Berkas-berkase sepados panjenengan peso tugase napa DPD niku. Tapi jenengan tanda tangan riyen. Soalnya niki pun ajeng ditutup niki. Persyaratannya itu kudu nglumpukno KTP mbok pirang ewu. Wah itu ora trimo ewon, atusan ewon. KTP itu ndak karu-karuan undung-undung dukung saya itu. Bareng aku kan ragu-ragu didudoi tugas-tugas, iki dihapusi tok iki penggawean ngene iki lho. Nek ndelok gaweane ora pati akeh, gajine akeh iku ya kepengin aku kepengin. Tapi bekakas ngene iki lha apa faedahe apa ning kono adoh-adoh. Penggaweane ora ono apa-apa, dienggo kalah mbek DPR, DPD iku gak ono. Ya iso berbuat apa. Jadi gak sida mengundurkan diri padahal wis kadung di ning gone gambar coblosan karek masang fotoku. Gak ono fotone wong gak sida. Mbek wong terus gambar monyet. Ana calon DPD monyet. Itu pokoknya dak mayari buka ila malayari bu. Nah supaya gak ragu-ragu itu ana pranata yang untuk supaya tidak ragu-ragu, yaitu minta petunjuk Allah Subhanahu wa taala dengan sholat istikharah ya. Nek kowe ditari, Nduk, kowe gelem piye mbek Kang Eko? Kowe kok ragu-ragu, salat istikharah. Nyuwun petunjuk Gusti Allah. Salat istikharah aja mbok takok niki mangke kok mboten ngipi. Istikharah iku ora kok golek impen. Istikharah itu golek mantep. Jadi wis janji pas salat istikharah mantepmu iya ya iya. Iku jawabane Gusti Allah. Mantepmu ora ya berarti ora. Ora kok terus ngipi. Ngipi iku kadang-kadang ngono ae. Sing dadekno mantep justru mimpine. Wah, nggih. Wong ngipi panggih piyambake kok guya-guyu. Istikharah. Al haditsu tsanin, aku ora tau istikharah nalika ibuku isih sugeng iku gak tau istikharah. Karek takok ibu ngono ae. Pundi, Bu? Ora, ya ora. Gantine istikharah. Engko sing istikharah ibuku dhewe. An Abi Hurairah ta saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul dawuh min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ini kan juga cekak aos banget. Dawuh mau semene tapi mencakup luar biasa banyak hal. Min husni islamil mar'i iku termasuk baguse islame wong tarkuhu utawi tinggale wong maing barang layaknihi sing ora migunani ya ma ing wong mar'i ku wong. Hadisun hasanun hadis iki hadis sahih rawahu Tirmizi riwayatake sapa Imam Tirmizi wa ghairuhu lan liyane Imam Tirmizi. Imam Nasa'i, Abu Dawud dan hakadha kaya mengkono iku. Redaksine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Termasuk bagusnya Islamnya seseorang itu meninggalkan sesuatu yang tidak berfaedah bagi. Jadi ora usah neko-neko. Jadi kamu meninggalkan sesuatu yang tidak ada gunanya itu sudah menunjukkan bahwa kamu Islam kamu itu baik. Islam kamu baik. Saiki ku kowe dolanan HP, dolanan game itu faedahe apa kanggo awakmu? Faedahe apa kanggo lingkunganmu itu harus mbok pikir. Lah nek gak ono faedahe tinggalkan saja. Kamu meninggalkan itu menunjukkan Islammu itu baik, termasuk Islam yang baik. Kalau kamu meninggalkan hal-hal yang tidak ada gunanya. Ngrembug-ngrembug artis ngono kuwi faedahe kanggo awakmu apa? Kok mbok buakas kaya dulurmu dhewe. Itu piye asal usule Mbak kok iso pegatan barang ku piye? Lha iku manfaate apa kanggo kowe iku? Seneng. Lah ya kok seneng iku piye ora apa-apamu? Cedak ya ora apa-apane ora apa-apa. Buakas sing ngantek serius ngono ngantek berjam-jam. Al hadisus salis asyara, hadis yang ke-13 an Abi Hamzah ta. Abu Hamzah itu kunyah, tapi terkenal nama aslinya. Jadi sahabat itu ada yang terkenal nama aslinya, kayak iki Anas bin Malik itu terkenal asmane tinimbangane kunyah Abu Hamzah. Itu hanya koleha-kolehanya saja, para sahabat itu yang manggilnya Abu Hamzah. Tapi kita sekarang itu lebih banyak mengenal Anas bin Malik. Kayak sahabat Umar kita lebih mengenal namanya daripada kunyahnya. Al Hasan barang. Tapi seperti Abu Bakar itu kita lebih kenal dengan kunyahnya daripada namanya. Anas bin Malik ini khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khadam ngelayani Kanjeng Rasul itu 10 tahun mbah, lebih apa? Kurang lebih 10 tahunan lah. Jadi khadami Kanjeng Rasul, ngladeni Kanjeng Rasul. Didhawuhi iki, diutus iki, dianu iki sing nglayani Anas bin Malik. Pancen diterno dhewe karo ibune. Diterno ibune dititipno Kanjeng Rasul niki lare niki rada petel nek nyambut damel pun jenengan dadosake khadam jenengan mohon pelayan jenengan. Jadi ngladeni Kanjeng Rasul tidak kurang dari 10 tahun. Mulane dijuluki khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga banyak meriwayatkan hadis, antaranya ini. Hadis ini anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, rawahul Bukhari wa Muslim. Riwayatake hadis Anas bin Malik sapa Al-Bukhari. Hadis Anas bin Malik paling populer. Ini yang menceritakan dawuh Kanjeng Rasul, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saking populernya nanti akeh mubalig itu hampir semua mubalig membawa ini. Tapi juga akeh mubalig ustaz-ustaz itu karena tidak ngaji keliru mengartikan ini. La yu'minu, perhatikan redaksinya ini. Nanti kowe ngerti kelirune orang-orang yang mensitir hadis ini. La yu'minu, ora iman tenan sapa ahadukum salah siji ro kabeh, Hatta yuhibba, sehingga demen sapa ahadukum li akhihi kanggo dulure ahadukum, demen ma ing barang yuhibbu kang demen sapa ahadukum li nafsi kanggo awak dhewe ne ahadikum. Nek sing ngaji ndekne ngerti kedudukan i'rabe iki dadi apa ngerti. La yu'minu ahadukum, ahadukum fa'il, fa'il ahadukum maf'ul ndi. La yu'minu ahadukum hatta yuh Gusti Allah apa iman niku Gusti Allah hatta yuhibba, sehingga demen sapa ahadukum. Demen apa? Fa'ile yuhibbu ahadukum, maf'ule apa? Mergo yuhibbu iku mutaaddi. Cinta, cinta itu kepada siapa? Ning bahasa Indonesia, kata bahasa Indonesia, penderitanya apa? Pelakunya akadukum, yang menyintai akadukum. Maf'ul bihnya apa? Akhihi apa ma? Ma. Li akhihi ma ing barang. Nek ngaji ngerti sing yuhibbu itu akadukum, sing disenengi itu ma. Jadi keliru kalau kemudian ada yang mengartikan tidak sesungguhnya iman, betul-betul iman seseorang di antaramu sebelum menyintai saudaranya seperti menyintai dirinya. Ketoke kayak bener iku. Wong-wong mantuk-mantuk kabeh kok. Sing nerangno iku ya kaya-kaya mantep gitu. Padahal jelas enggak bener. Karena apa? Karena dia enggak ngaji, mesti enggak ngaji, hanya krungu-krungu ngono ae. Krungu-krungu nek yuk minu maknane iman, akaduku maknane yang siji, yuhibbu maknane demen, akhi maknane dulur. Ngerti ngono tok. Tapi tarkibnya dia tidak ngerti. Padahal kalam itu tarkib, ada tata bahasanya. Nek maknane itu tidak betul-betul iman seseorang di antaramu sebelum menyintai saudaranya seperti menyintai dirinya, kalimatnya orang ngono. Mesti kalimatnya la yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhahu kama yuhibbu nafsahu. Mesti ngono. Dadi sing dadi maf'ul dadi akhahu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhahu. Sing dadi maf'ul iki, sing dadi maf'ul gak akhahu. Sing dadi maf'ul ma li akhihi. Ta'alluqnya itu mulane perlu ngaji lak ngono kuwi. Dadi ora sembarang. Ini hadis luar biasa. Gara-gara orang yang enggak ngaji tadi terus dalil ini, akhirnya terus sesuatu ajaran yang luar biasa bagusnya ini tidak banyak dilakukan oleh orang-orang yang kepingin imannya tenanan. Jadi maksudnya bagaimana? Seseorang dari antara kalian itu tidak benar-benar iman sebelum menyintai untuk dirinya sesuatu yang dia cintai untuk dirinya sendiri. Sing mbok suka ini, aku suka pada ini. Kalau saya ingin betul-betul beriman tenan, saya harus suka ini disukai saudara saya. Aku seneng iki mbok kowe kudu kowe, aku ya kudu seneng. Mergo padha wae. Apa yang aku sukai, kamu sukai, itu sama. Itu kan ajaran luar biasa. Sekarang sudah jarang itu orang yang begitu. Saya itu kepingin dihormati. Berarti saya harus senang kalau saudara saya dihormati. Saya senang kalau warung saya laris. Saya harus senang kalau warungnya saudara saya laris. Itu maksudnya gitu. Sekarang kan enggak senang kalau warungnya laris, tapi kalau warungnya kawan laris ngamuk-ngamuk malah golek dukun supaya bobor bareng. Itu ya enggak mukmin. Kalau ini dipakai, maka orang haji semua yang jutaan itu akan mabrur semua. Karena jamaah haji itu tahunya mabrur tapi nggak ngerti mabrur itu apa soalnya. Mabrur itu ini, intinya itu. Kita lihat orang seperti orang berkelahi di pojokan Ka'bah itu, oyok-oyokan ngambung Hajar Aswad. Kalau dia pegangan dengan ini, saya senang kalau saya bisa mencium Hajar Aswad. Maka saya harus senang kalau saudara saya, kawan saya ini bisa mencium Hajar Aswad. Jadi saya nggak perlu repot-repot, dari jauh saja Bismillahirrahmanirrahim. Nggak capek-capek ngikuti saudara sendiri. Karena ada saudara saya sudah mencium, sudah, saya suka aja. Ini Mekah itu oyok-oyokan sop awal oyok-oyokan. Kalau perlu orang disingkirkan itu. Karena dia tidak baca ini. Atau baca tapi nggak paham, diterang mau ustaz saya nggak ngaji. La yuhibbu hatta yuhibba li akhihi ma. Ma-nya itu yang jadi maf'ul bih. Mulane ana apa orang-orang suci yang nirutno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngagem pakaian kok seneng, sing seneng saya sanget. Wis seneng. Nggih, tak apa. Nyoh. Pakai orang. Sama saja. Apa yang saya sukai, aku suka kalau disukai sama saudara saya. Itu artinya gitu. Bukan tidak sungguh-sungguh beriman salah satu dari kalian sampai dia menyintai saudaranya seperti menyintai dirinya. Gimana? Gak bisa. Orang mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya tidak bisa. Mencintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iso. Nek kowe mencintai kancamu, padha karo mencintai awakmu gak iso. Wong kowe foto bareng ae sing mbok delok fotomu dhisik kok. Ora mungkin kowe foto kancamu. Kancamu pirang-pirang padahal. Delok fotone, delok fotone. Delok fotone delok sapa? Fotone dekne. Nek gak ono ya diuntano ngono ya, gak iso. Gak melok aku ya. Lah nek pancen padha karo dulure, delok dulure seneng juga. Ini enggak. Ya, jangan keliru itu ya. Itu populer. Hadisnya Sayyidina Anas bin Malik yang populer sekali. Tapi banyak. Aku ngomongno dhewe. Saya ini tidak gosip, tidak hoak. Saya dengarkan berkali-kali. Saya itu termasuk orang yang mau mendengarkan orang. Akibatnya ya tahu kesalahan orang itu. Karena saya suka mendengarkan orang. Saya mendengarkan. Biasanya nek mubalig ambek mubalig kan gak gelem ngrungokno. Atau dia ngomongan dhewe, apa ndelok HP, apa pura-pura tidur. Ben darani ini ngerti kabeh lah sing dipidatokno mubalig iku aku ora perlu ngono. Nek aku gak. Karena saya mesti mendengarkan karena mungkin ada yang baru yang tidak terpikirkan oleh saya, dipikirkan oleh meskipun mungkin tingkat populernya populer aku itu ya. Tapi belum tentu saya kepikiran, tapi dia yang kepikiran. Bisa apa jenis tak kulak kan gitu. Tapi ya itu akibatnya saya mendengar yang tidak benar gitu itu. Dan itu sering. Ini yang sering dipidatokno ini. Dan mantep banget yang jelas. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Diartikan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhahu kama yuhibbu nafsahu. Al haditsul rabi' asyara, hadis yang ke-14, wallahu a'lam.